Duh sayang ngapuntene saestu yen dereng saka nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane. Ning rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok padha tempe. Apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku, mbok ya sampun lenasu nasu kabeh iso rasah kudu nganggo maju duwe ras bagus mundak beda karo atimu. Rungokno tembangan manisku.
suwun sampun ana ngancani ning